Gamas Purbalingga Banyumas. Mugi-mugi saged katampi nggih Bapak Ibu nggih. Kalajengaken menika sawanipun Mbak Kenti Wulandari pramila monggo para kanca nyuwun Warji kalian Ibu Warni acaripun menika tasyakuran darhawi Mbak dipun dongaaken menika monggo Mbak Kenti katuraken keluarga besaripun Bapak Warji lan ugi Ibu Warni nggih mugi-mugi panjang umur amin rezeki selamat dunya lan akhirat mugi-mugi kasembatan Mbak Kenti nggih panjenengan lan sedaya para rawuh sing mriksani menika Mbak Kenti kata sangat Dek Jos nggih buwalem kasih Budarti mati Pak Payo nggih kalian nggih juragan wedhus juragan pasir ten mriki nggih kakak juragan nggih Mbak Kenti nggih mangke ugi Bapak Kadu sing biasane duit nggih mangke ngersaken duit kali Mbak Wiwin dipun tenggo lan ugi menika Mbak Kenti pamundutan saking tuan rumah ingkang sepisan menika saking Bapak Warji ngersakna Blendrong Kulon saking putranipun ngersakna Bahtera Cinta saking menantunipun ngersakna Kawitan ning Sinawang saking putranipun ngersakna Rindunya Hatiku lalu saking keponakan ngersakna Selendang Biru saking keponakan maling ngersakna Terpaksa Tesi maling Mbak Kenti saking keponakan maling ngersakna Gulu Pedot mangga niki milih sing pundi Mbak Kenti badhe dipunaturaken sing pundi monggo pokoke ger nanggep giwenang nggih Mbak nggih insyaallah samonten dipunaturaken nggih Mbak Kenti nggih monggo bebas mawon tidak katresnan nggih wonten niki Bahtera Cinta Dek Jos Bahtera Cinta duet Mas Firman kersa monggo Napa Mas Heri nggih monggo ya laris nggih Mas Heri nggih Mas Hendi kersa Mas Hendi nggih menika Bahtera Cinta saking putranipun Bapak Warji Mbak mau pilih pada duet nggih monggo niki saking keluarga besar enten sing duet nggih mangga Pak Kumis dereng wonten Pak Kadus pakai duetnya kali Mbak Wiwi saking niku aduh mangke enten punten saking Mas Budica ugi wonten salah nggih Dek Jos nggih saged daleme salamipun kagem Kang Dijo menika kaleres boten saged kondur Mbak Kenti nggih salame kagem bapake Mas Didi kalian ibune dene Sakna Kembang Rale salam katur kagem Ibu Tasim Bapak Haji Sumarno RT 3 RW 5 Kumpul Candung Marga Kedung Benda matur nuwun Mas Heri tuan rumah mau duetin monggo Mbak Kenti dipun waturimi dipun sinten Pak Kadus Mas Arif monggo Mas Arif nggih Tesiku tromriko ingkang kesaden nggih Mas Arif putranipun Bapak Warji menika yen boten lekat Mbak ingkang wonten tulisan menika nggih
Langsung naik panggung monggo Mas Arif. Monggo Mas Arif. Lagunya Bahtera Cinta nggih. Bahtera Cinta. Oh minta boleh monggo. Penasaran banget. Ini semangat banget penasaran. Selamat malam Mas Arif. Selamat malam. Niki lagune Bahtera nggih. Oh, nggih. Itu wayahipun luar biasa nggih. Oh, nggih mboten napa-napa nggih monggo Mas Arif. Sampun kagungan garwa nggih Mas Arif nggih. Ampun. Sampun. Mungkin pun enten putra. Mungkin berbahagia selalu buat keluarganya Mas Arif dan istrinya. Anaknya juga menjadi anak yang soleh. Amin. Digunakan Umrah Musa bangsa ugi agama. Alon-alon nih Mas Arif nih. Iya. Ini spesial itu buat siapa Mas? Lagu Bahtera Cinta. Buat putra nih. Buat putra pun dengan doa yang baik-baik nih Mas Arif. Iya. Anaknya siapa namanya Mas Arif? Harga Abdi Pratama. Mas Harga Abdi Pratama. Abdi Pratama. Anak pertama ya Mas Arif. Ini monggo konsul wonten Bahtera Cinta. Barangkali istrinya mau naik juga boleh monggo. Ayo Mbak, sini Mbak.
Nggih. Nggih. Kalajengaken menika miderek pawanto bilih panipun Bapak Kadus kalian Mbak Wiwit ibadah duit. Pramila Mbak Wiwit kalian Pak Kadus monggo langsung katuran minggah wonten panggung. Monggo monggo nyuwun sepotipun. Sugeng Pak Adus. Sugeng dalu niki warga Kedung Benda niki blak tumplek niki Mbak Wiwin. Jan ora tau-taunya terang sore. Alhamdulillah. Padahal wingi sore telung dina dur udan. Oh nggih. Sing ampuh dalange waktuan rumah nggih Mbak Wiwin. Dalange jere. Oh Mbak Daryono nggih. Cekap-cekap Mbak Wiwin ya. Nggih. Jangan kepengin waktu ya. Lengan jagung nggih. Lho iya Mbak Abang, lha sing uduluwe sih warnane apa? Cobi viral mas niki ayam-ayam. Viral monggo. Dewa dewa di asmara duakno ati kawula angen kula laku tresno datang kondang saking sapa. Suci, masuk
Daryono Mbak Billy menika ngagungan omah seni budaya Mbak. Janten mriki jebule kathah para seniman seniwati kang sampun kondang menika nyuwun pangestu Mbak. Mugi-mugi sedaya para kaca sekar Bima anggenipun ngayahi pakaryan menika dipun paringi lancar. Amin. Kalajengaken menika asmanipun Mbak Ayu kalian Mbak Rini monggo katuran jumeneng nggih sing kathah. Oh sedaya nggih. Kanthi sepotipun menika wonten Blendro kula napa eling-eling? Eling-eling monggo. Atur ingkang kesaken menika panjenengan Mbah Daryono ingkang kesaken eling-eling. Kangge wayahipun Mas Arga menika Abdi Pratama mugi-mugi dadi saya soleh. Nggih, matur separuh sampun nggih, Mbak. Wonten eling-eling menika. Dek Irma, Dek Rini, Dek Ayu kinten-kinten badhe ngaturaken lagunipun niki pamundutan saking keponakan nggih, lan ugi saking putranipun, lan ugi menika saking menantunipun. Menika tesi wonten ingkang dereng dipun ladosi wonten kamisaning sinawang rindunya hatiku selendang biru terpagi gulu pedot kinten-kinten badhe maringi sing pundi monggo rembagan mara adik-adik sing cantik-cantik nggih Bu. Sing cantik mboten iki Pak? Cantik nggih. Ibune iki cantik-cantik kebangun gagah-gagah lho Mbak Anjus. Kepaino dikasih kali Bu Endang. Nggih saking pekajon dan kali Bogor nggih. Mbak Daryono Palampan itu. Pak Marno nggih, Pak Hadoyo.
Negara Pak Warsito Ugi mereka dikasih luar biasa kata-kata dari membantu meski bakule muka-muka gisin laris manis. Amin. Berarti Ibu Mira sama Kata Ugi kasih itu malam penayakan sampun isi film mete bulan Lekawin Sere Mas Firman lepete buket rame lubang dibaca ini mau derek niki lik dino bis isi film mete mau derek langsung baca ini biasanya next streaming dikirim salamnya Mas Dari si hujan senajan jajare karo li pelong tapi salamnya nggih si hujan nggih Mbak. Ora hujan ya ora ngerti. Monggo sing pundi? Kawitan ning Sinawang menika saking menantunipun panjenengan Bapak Haji. Monggo kok badhe kersa joget wonten tamu dipun semogaken menika. Mbak Rani Utami yang minta lagu. Ya, sini Mbak Rani barangkali ikut gabung kita. Barangkali mau nyanyi bareng ya Manzul. Siap. Atau ikut memeriahkan di monggo nih. Yang mau joget monggo dari keluarga besar. Lagunya wonten Kawitan ning Sinawang.
anggenipun atur panglipun sonten sampika sedaya kelepatan kula sakonco nyuwun ampun sami kula sami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.